Sabar ya mon. Yo jenenge rezeki. Sopo ngerti? Saiki sepi. Sesuk tambah nemen mon ra ngomong gandak lecok. Apa pancen wis nasibku? Ayo mat, kayak ngolor kabel, lanang kok ngupang ngopi. Oi, ngopi. Potonganku 1,5 juta, mani-mani nih gur ngupang ngopi ya. Dadi ager-ager suwi-suwi nih gur ngupang ngopi ya. Ayo kayak ngolor kabel kok no. Raga terapi kabeh wis tak cepaki, omah sawah uga sapi. Srini yulek srini, pujaan hati, sliramu sing tak impi-impi. Sembayang ora tahu enek masalah itik-itik, gawe status semoga indah pada waktunya. Woi, mat, turuo, aku tak kerjo. Ngene iki lho guys, wong urip guys, dorang dorongan tok lho guys, dino Jumat. Statuse piye jalene muni Jumat berkah. Matane suwek. Iki lho guys. Kerja terus guys. Kerja mempeng ora tau bercinta. Sialan kamu. Wong tani guys. Dicintai hama, dibenci wanita. Lap, tak putus. Budaya itu apa? Teh, gue pengen dibudak cewek itu ayu kurang. Tatapan mripatmu gawe adem atiku. Nanging aku ora bisa nglalekke sliramu. Mulai niate arep dadi pengen dadi bintang pantura apa bintang Indonesia Idol. Aku ya. Pengen tuh DMD. DMD, okay. Tak, iki tak ulangi kunci nih. Pirau na yo. Ya, okay. Ayo, okay. Siap. Rumana ya? Ya. Tunggak. Thank you.